wabarakatuh. Khusus episode siki ki arep njajal masakane Mama Farah. Biasanya kan ora dimam lah, langka adegan mame. Lagi jajal diselai, mbok ndarane nung logo sih. Jajal wae yo. Jajal mangan yo. Tara, wis siap kabeh guys. Sop ayam ala Mama Farah. Sambelnya mantep. Oke, sope iki ya sing niki masak tak jajal. Manis kencot banget kan mau nggih. Ngenteni ora mateng-mateng nggih, wis mateng tak jajal. Oke, ana kopi, ana tomat, ana wortel, ana ayamnya nggih, sop ayam. Jajal ya, aduk-aduk, ulek-ulek, kon campur. Jajal ya, tomate, kopi sek. Bener-bener mantap. Gemblung rasanya enak banget. Ini kan rasa bakso nih ya. Gagal muncrat yuk. Enak teman. Ayam rasa bakso nih. Deh. Sing percaya berarti gemblung. Ora, ini sop ayam enak ya. Ayamnya. Rasanya pancen ayam. Jajal sambel ya. Sambel ya. Panen pedas, lagi ya gula, mantep. Kon aja ora seret ke karo kuah. Ngendul rasanya ke. Gemblung guys rasanya. Kaldu ayamnya kayak kerasa banget. Sambelnya ya aduh. Langsung melek ya. Kena wong sing kurang turu mangan sambel iki ya langsung melek. Tapi udah dipangan, dikaprokna mata. Enak. Pedes lur.
Warik ya, resep ayam, resep sop ayam karo kobis wortel. Resepnya wis mau nang arep kae, nek arep jajal ya jajal. Ya wis kene wis mari iki ketemu maning episode ngesuk maning. Mbok arep masak apa ngesuk maning. Ya wis wis mari iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.